aja turu sore kaki sampun ping pinten panggung jenengan tumut Madangkara Mbak? Ping pinten nggih. Pun lati bolak-balik dadi kula lali. Bolak-balik nggih menan nggih. Alhamdulillah. Gangsa napa pinten? Ayo ping 5 wis kaya ngono kuwi wis kasarira jiwa Madangkaranya. Iya, ngono kuwi. Kebetulan ndelalah nih to. Riyen panggih panjenengan kalian Bu Kesi lak kula tasih alit to. Heeh. Lah Bu Kesi menika lak salah setunggal pesinden idola kula. Oh, padha aku yo ngidola biyen. Nggih to. Alhamdulillah kok saged sareng malah diajari kalian Bu Kesi. Nggih, saking menika sing jenenge napa niku kudrat niku ora kurang dalan. Yen pancen jenengan remen kalih Bu Kesi, suatu saat yen jenengane pancen kersa ndonga tur tumindake apik, mesti ditemokke. Niku. Padha kalih kula. Kula niku kuwangen ndonga pengin riyen sekolah teng Solo men iso ketemu sowan kalian Pak D Mantep Darsono. Delalah kaya anake dhewe kok mriku niku. Ngoten niku. Heeh padha karo aku. Aku iki arep wani poso iso ketemu karo Arif Lumer. Walah tekan dindi. Ya, Mbak. Sandang kelawan pangan suarane yo antep kaya ngono, cetha karo laras yo pleng, dasare piyayine yo ayu. Heeh, ayu. Dina entuk pitutur luhur. Ayo. Aku dagelan harian. ya iku wong melek sabaran
Nggih, atur punika dhumateng sedaya para lenggah. Menika ngepasi kiwa tengene 40 hari sedanipun dalang idolane Piyai Medion nggih almarhum Ki Anom Surata. Kula nyuwun donga nyuwun pangestu nyuwun panjurungipun mugi-mugi Pak Anom Surata tentrem langgeng wonten ing kasuwargan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Karyane Mbah Mantep pun nate ngenteni pun nate Nggih. ya wis apa yang jenengan iki aku ngenteni tekamu ya nggih yuk Aku ngenteni tekamu. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng para dulur-dulur kadang-kadang kula ingkang sami dados panitia Jaladara Jaken Gelar Budaya Rakyat nggonmu kono nggih teng sebelah omah teng lapangan Indraprasta malah 3 dina mau bengi wis wayangan bengi iki tari karo teater sesuk-esuk isih wayangan meneh. Oh, nanti 3 dina kaya ngono. Ya, ragate aja takon kuwi. Mene dilakoni kanthi ikhlas lak Gusti ora sare. Ah iya, lupa sapa. Ya, Mbak, kelas ya, Mbak. Keledang
Sembah nuwun ing Kang